Halo, bolo-bolo, dulur-dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini proses pembongkaran atap rumah, pembongkaran genteng. Ikuti selanjutnya terus. Enggak bener. Tunggu dulu nih, Tapi, jalan. Tunggu di. Coba mana ini? G. G. Pembongkaran rumah, bolo. Rumah dibongkar. Ora kenal dandani ora bongkar ngene iki lho. Ya ya. Bongkar dandani iki ya. Bongkar dhisik. Mulai pembongkaran, bro. Oke. Oh, buka boleh. Apa deh suarane kaya ngono iki? Glubuk-glubuk. Mosok latihan mletek rung iso. Yan, rokoyan kono yan. Bobot enteng-entenge melu mengkruk ya oleh dhuwur ngono. Adi malah munggah moe. Aja gugukrak. Adi malah munggah moe iki. Adi wis gapuk kabeh ngono. lah gapuk kabeh apa sakjane los ya. Gak rewel. Proses pembongkaran rumah Sompio. Iki. Hati-hati Pak RT. Bukan rumah ki lho. Ki sapa sing arep melok rendang rene? Pak RT nih belajar kendhit kono. Kayak Pak RT langsung di dhuwur dhewe lho, langsung lho. Pak RT langsung di atas kae. RT loro deh, Pak RT loro kae. Iki RT amok. Mantan lho, mantan. Pak mantan RT karo RT yang sekarang iku lho. Lho mantan kabeh kok. Pun sami mempeng. Ah, nembe anu, Mbah. Alah malah Mbah DPR bareng teko. Nggih, Mbah Dewan. Bahri lah. Ya Bahri. Lho ini di alas Iki iki. jane dihukum. Wilujeng karo kanca-kanca Pak Ri. Hah? Iya dihukum. Apa no? Lah dhewe sapa sing hukum? Hah? Keren awit. Oh, iki diperiksa. Kayak dibegel tangane. Bupati barang ya di penjara. Ora, Mbah. Apa to? Iki jane satu lagi munggah ngene. Iya. Konsumsi. Makan kono nampane kaya bau to ya. Ngono wae. Lungi. Tetep ae ngono. Aduh. Yang nek ngono udune ya. Assalamualaikum orang. Mese saya lho. Wis benana kowe. Unsalne, Mon. Unsalne. Iki ben benane ngono ya. Kowe penek. Sing temon ning ya. Ya, iki Pak mantan neh. Biasa dibagi ceklek to iki ngene. Bokpak ngene. Mantan RT teko neh. Wis ceklek nek cepote minyak. Ampun. Ceklek wong iki bansian kok. Ya damel anu nyelap ondone. Macet turun anu napa ondo kuwi. Aneh nampani lar ngono. Iya muset. Tapi resi ora wani. Andine apa nang kono kae? Heh? Andine. Gak, nek kono kuat era kok.
Iki lho, arep takon menek dhuwur ki mengke, iki lho. Kita akan menek dhuwur iki, Bang. Nah, kono iki kan. Soran Cekrak ae. Oh, tak Anu gapuk kampuk tenan yo tenan iki ne. pirang tahun. Lah iki. kat cilik aku. Kowe apa tau cilik kowe? Iso muni cilik aku iki. Cilik amuran nek kene kok iso Iya, iso. tapi kat cilik aku. Kat cilik aku ya 40 tahun baru ganti. Iya. Boh, sewindu ne. Tati lho, Pak. Mambrol kabeh jan. Ndone tuntul melur, Mas. Ndone. Dewe. Alan. Yo ndok khusus kok emare. Khusus sial ini. Coba isor kena yo. Ya kok Kono sampean. kok kene. Kan kene ae. Enggak anu gone iki. Kene sing nampani iku nggon botol kene. Golek sing kene. Kene lho. Aku tak Lho. ono sing cilik. Sing cilik kan sedeng. Pet nih, waktu pet nih. Banyune cek pilih. Oke, baik. Ini guri aja nek kono. Cek ta. Urung genep, Mak. Lu kenapa? Oh, Urung genep, Pak. udah genep wonge to. Wong udah genep wonge. Iki Andi kan munggah. Andi kan munggah moe. Ini pecah peralone. Ini Kurang banyune sapa nge? Banyu dhewe iki. Masa wae banyu tayu. Banyumu? Dhewe. mbah.